Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun Bapak Ibu Kepala Sekolah ingkang kinurmatan, ingkang kula hormati lan kanca-kanca ingkang kula tresnani. Saderengipun monggo sesarengan ngaturaken syukur. Alhamdulillah wonten ngarsanipun dalem Allah Subhanahu wa taala. Dene kula panjenengan sami taksih pinarengan rahmat saha hidayahipun. Katitik kula panjenengan sekalipun takasih saged kempal wonten ing mriki. Kula badhe ngaturaken satunggalaning tema lingkungan sehat. Hadirin ingkang kula tresnani, njaga kebersihan lingkungan iku kedah dipun galakaken dumateng kita sedaya, khususipun wonten lingkungan sekitar lan lingkungan sekolah. Kathah bencana ing disebabake karena kurang njaga kebersihan lingkungan. Contohipun wabah penyakit, banjir, polusi udara lan saklintunipun. Njaga kebersihan lingkungan iku sakbenere kegiatan ingkang sepele, nanging manfaat bagi kita segede sanget. Manfaat njaga lingkungan iku kathah. Lingkungan saged resik, dadine lingkungan saged bebas saking sarang penyakit. Suasanane ngepenakake ayem tentrem, nyiptakake urip ingkang layang lan sejahtera. Hadirin ingkang kula tresnani, salah sijining cara lingkungan boten maringi bencana kangge kita yakuwi njaga kebersihan lingkungan. Tegesipun kebersihan lingkungan ingkang selarase yaiku lingkungan kang layak kangge dipanggoni manungsa lan kesehatan manungsa saged terjaga. Amarganipun menika kita sedaya kudu njaga kebersihan lingkungan supados nyiptakake urip ingkang layang lan sejahtera. Hadirin ingkang kula tresnani, njaga kebersihan ingkang punika salah sijining upaya ingkang utama kangge nyegah aneka penyakit. Selaku kita murid ing SMP 1 Kepajen, keresikan ingkang saged kita tumrapaken ing lingkungan sekolah kita resik, kita ugi ingkang angsal dampak positifipun inggih menika KBM dados aman lan nyaman. Monggolah kita sedaya sebagai warga lingkungan sekolah sareng-sareng semangat anggenipun njaga lingkungan supados lingkungan kita niku resik lan bebas sareng penyakit. Njaga lingkungan sekolah mulai saking hal cilik kayata piket sekolah lan halaman lan piket bersama sekolahan. Ingkang terakhir, besar harapan kula sakinipun kula pidato mengajak sedaya rencang-rencang supados semangat anggenipun njaga lingkungan sekolah kita. Minangkalah pidato singkat ingkang saged kula aturaken wiwit awal dumagi akhir, kula nyuwun agunging pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbok kirimno nanti ya. Ngomongan